Kita melanjutkan kitab Tibyan fi adabi hamalatil Quran, faslun fi sifati sujudi. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu wal musonifu rahimahma wa nafa'ana bi ulumi ma fid-dharaini amin. Hadza utawi iki iku faslun fasal swiji. Ibarate fasal fi sifati sujudi. Fi sifati sujudi ing dalem mertelaaken sifate sujud. Iklam weruh sapa sira sajidat ing temen setuhune wong kang sujud litilawati krana maca, berarti maca Al-Qur'an. Litilawati krana maca iku lahu khobare ana juga khobar muqaddam. Iku lahu iku tetep kadhe sajid halani utawi tingkah loro. Iklam anna sajida litilawati lahu halani, ketahuilah sesungguhnya orang yang sujud tilawah itu ada dua hal, syarat. Ahaduhuma utawi salah swijine halani iku ayakuna arep yento ana sapa sajid ana iku kharijas sholati ing dalem jabane salat. Ahaduhuma ayakuna kharijas sholati, yang pertama keberadaannya orang yang sujud di luar mengerjakan sholat. Maksudnya mendengar atau baca sendiri di luar sholat ayat sajdah sunat sujud. Wasani utai kaping pindone iku ayakuna arep yento ana sapa sajid ana iku fiha ing dalem sholat. Yang kedua, keberadaannya orang yang sujud di dalam sholat. Maksudnya ketika sholat baca ayat sajdah sujud tilawah. Bismillahirrahmanirrahim. Amal awwalu anapun utawi kang dingin iku faida aroda mongko ari kalane ngarepaken sapa sajid. Iku faida aroda mongko ari kalane ngarepaken sapa sajid, ngarepaken asujuda ing sujud. Jawabnya ida aroda nawa mongko niat sapa sajid niat sujudat tilawati ing sujud tilawah. Amal awalu faida aroda asujuda nawa sujudat tilawati. Yang pertama, orang yang sujud ketika menghendaki sujud maka niat sujud tilawah. Di samping sujud tilawah wa kabbarolan maca takbir sapa sajid. Allahu akbar. Wa kabbarolan maca takbir sapa sajid lil ikhrami kadue takbiratul ikhram. Allahu akbar. Wa rafangalan ngangkat sapa sajid
yadaihi ing tangan lorone sajid oleh ngangkat kue hadwa mangkibaihi hale beneri pundak lorone sajid hadwa mangkibaihi hale beneri pundak lorone sajid. Mamanya kita baca Al-Quran dalam ayat sajdah contoh wasjud wa qatarib gitu. Ya tinggal menghadap kiblat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sedangkan bisa, tidak ya bisa. Allahu Akbar sedangkan bisa, terus kita sujud. Nggak usah rukuk-rukukan. Kalau dalam keadaan kita berdiri. Kalau dalam keadaan kita duduk ya Allahu Akbar terus sujud. Kama kaya dene barang yufngalu kang den gawe apa ma fi takbiratil ikhrami ing dalem takbiratul ikhram li sholati krana salat. Kama yuf'alu fi takbiratil ikhrami li sholati sebagaimana dikerjakan dalam takbiratul ikhram untuk melaksanakan sholat. Atau yang singkat lagi, pokoknya sama takbiratul ikhramnya dengan takbiratul ikhramnya sholat. Paham lah. Pernah paham ya? Kebangetan. Kama yuf'alu fi takbiratil ikhrami li sholat. Berarti takbiratul ikhramnya bagi orang yang mau sujud tilawah sama dengan takbiratul ikhramnya orang yang mengerjakan sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Summa yukabbiru mongko nuli takbir sopo sajid takbiratan kelawan takbir ukhra kang weneh lil huwiyyi krana temurun ila sujudi maring sujud. Umpamanya kita baca ayat sajdah pas berdiri ya Allahu Akbar seperti sholat. Kemudian disusul lagi Allahu Akbar ketika sudah mau nempel ke tempat sujud Allahu Akbar. Takbiratan kelawan takbir ukhra kang weneh. Weneh itu yang lain. Lil huwiyyi krana temurun ila sujudi maring sujud. Kalau sudah sujud sajadah wajib walayar fangu lan orang ngangkat sopo sajid ngangkat penjunjung. Walayar fangulan orang ngangkat sopo sajid. Walayar fangulan orang ngangkat sopo sajid. Fiha ing dalem takbiratil ikhram. Orang ngangkat al yada nasab ing tangan wala yarfa'u fiha al-yada. Ketika takbir yang lain, ketika turun untuk mengerjakan sujud, ya baca takbir, cuma tangannya tidak diangkat. Fiha ing dalam takbiratul ikhram. Jadi marjeknya dhamir, fiha kan ya dhamir mu'annas. Niku gampang rahasianya. Kalau ada isim dhamir, niku kok ngan, ada huruf jernya ngan, cari tenginggil atau di atas yang ada huruf jernya ngan. Kalau
huruf jar berupa fi, contohnya seperti ini fiha, cari lafaz di atas yang ada huruf jarnya fi. Jelas, insya Allah banyak betulnya. Mulane fiha ing dalam takbiratul ihram kan aja fi takbiratul ihram nih. Walayar fangulan orang ngangkat sopo sajid fiha ing dalam takbiratul ihram, orang ngangkat al yadda ing tangan. Wahadi takbiratu utawi iki takbir asaniyatu kang kaping pindho iku mustahabatun den sunataken. Wahadi takbiratu asaniyatu mustahabatun. Takbir yang kedua ini hukumnya mustahabah sunat. Laisat ora nono opo hadi takbiratus saniyah. Ora nono iku bisartin kelawan syarat. Laisat bisartin, takbir yang kedua itu mustahabah, bukan syarat. Katakbiroti sajdati sholati. Katakbiroti sajdati sholati kaya takbire sujude sholat. Allahu Akbar, diem saja ya boleh. Katakbiroti sajdati sholati kaya takbire sujude sholat. Wa amat takbiratu anapun utawi takbir. Anapun utawi takbir al-ula kang dingin. Al-ula kang dingin. Takbiratul ikhrami rofa. Takbiratul ikhrami rupane takbiratul ikhram. Iku khobare ama juga khobar muqaddam iku fafiha mongko iku tetep kadue takbiratul ula. Iku fafiha mongko iku tetep kadue takbiratul ula. Salah satu aujuhin utawi telu piro-piro wajah di ashabina kadue piro-piro santri ingsun. Menurut pandangannya santrinya Syekh Zakaria Al-Ansori, takbir yang pertama seperti takbiratul ihram itu ada 3 wajah. Adharuha utawi luwih. Adharuha utawi luwih pertelane salah satu aujuhin. Iku huwa utawi adharuha. Iku huwa utawi adharuha iku qaulul aksarina pangandikane ulama akeh. Iku qaulul aksarina pangandikane ulama akeh minhum saking ulama. Minhum saking ulama. 3 wajah, 3 cara, 3 jalur jalan. Kaul yang adhar yang jelas sekali adalah kaulnya ulama banyak. Annaha temen setuhune takbiratul ula iku rukun. Menurut kebanyakannya ulama mengatakan bahwa takbir yang pertama itu rukun. Walayasihulan ora afsa opo asujudu sujud illa biha kejaba kelawan takbiratul ula. Sehingga seseorang yang baca ayat sajdah melaksanakan sujud dengan tanpa takbir yang pertama tidak sah. Ini wajah pertama. Wasani utawi wajah kang kaping pindho iku anaha
temen setune takbiratul ula iku mustahabatun den sunataken. Wajah yang kedua annaha mustahabah. Takbir yang pertama hukumnya mustahabah, disunahkan. Walau turikat harokate. Walau turikat lan lamun den tinggal opo takbiratul ula soha mongko sah opo asujudu sujud. Wajah yang kedua di samping mustahabah takbirnya, walau turikat soha asujudu, bila takbir pertama ditinggal sah sujudnya. Ini wajah yang kedua. Wahada utawi iki kaul niku pangandika. Wahada utawi iki kaul iku kaulu Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini, pangandikane Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini. Wajah yang kedua, takbiratul ihram yang pertama dalam melaksanakan sujud tilawah sunah. Kapan ditinggalkan sah sujudnya. Menurut kaulnya Syekh Abu Muhammad Al-Juwaini. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu utawi wajah kang kaping telu iku laisat ora nono apa takbiratul ula. Ora nono iku mustahabatan den sunataken. Wallahu ta'ala insyaallah iku a'lamu dzat kang udaneni. Wasalisu laisat mustahabatan wallahu a'lam. Wajah yang ketiga, takbiratul ihram yang pertama dalam melaksanakan sujud tilawah mustahab, bukan atau tidak mustahabah. Laisat mustahabatan, tidak disunahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Summa ingkana mongko nuli lamun ana sapa aladzi wong sileladzi yuridu kang ngarepaken sapa aladzi ngarepaken asujuda ing sujud ana iku iman wong kang ngadeg kabaro mongko maca takbir sapa aladzi lil ikhrami krana takbiratul ihram. Oleh maca takbiratul ihram kowe mau fi hali qiyamihi ing dalam tingkah ngadege aladzi. Semayu kabiru mongko nuli maca takbir sapa aladzi lis sujudi krana sujud. Fi inhitatihi ing dalem menggoke aladzi ila sujudi maring sujud. Summa ing kana aladzi yuridu asujuda iman. Kemudian jika seseorang menghendaki sujud dalam kondisi berdiri, kabbara lil ikhrami fi hali qiyamihi, maka orang tersebut bertakbir seperti takbiratul ihramnya sholat, bertakbir karena ihram, berarti takbiratul ihram, maka takbiratul ihram lah fi hali qiyamihi, pada keadaan berdirinya. Sumayu kabiru lisujudi fi inhitatihi ila sujud, kemudian takbir untuk melaksanakan sujud menuju sujud yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kana lan lamun ana sapa aladzi ana iku jalisan wong kang lungguh. Faqat qala mongko teman-teman wis ngendika sapa jamaatun pira-pira kumpulane ulama min ashabina saking pira-pira santri ingsun
wa in kana jalisan faqad qala jama'atun min ashabina. Jika seseorang dalam keadaan duduk, maka para ulama dari santrinya Syekh Zakaria Al-Ansori telah mengatakan, dawuh ngeten, yustahabu lahu ayakuma, yustahabu den sunataken lahu kaduwe aladhi opo ayakuma arep yen to ngadeg sapa aladhi fayukab biro atau ayakuma fayukab biro mongko yen to takbir sapa aladhi lil ikhrami krana takbiratul ikhram ko iman hale wong kang ngadeg. Yustahabu lahu ayakuma, disunahkan bagi orang yang mau melaksanakan sujud tilawah berdiri kemudian takbiratul ikhram seperti takbiratul ikhramnya sholat Allahu Akbar dalam kondisi qaiman berdiri. Setelah itu summa yahwi mongko nuli temurun sapa aladhi li sujudi krana sujud Allahu Akbar. Terus Allahu Akbar sujud. Turun untuk sujud. Li sujudi krana sujud kama kaya dene barang. Ida kana ari kalane ana sapa aladhi fil ibtidai ing dalem kawitane ana iku iman wong kang ngadeg. Kama ida kana fil ibtidai iman, seperti keadaannya orang dalam permulaannya berdiri, seperti orang yang berdiri dalam awal mau melaksanakan sujud tilawah. Kama ida kana fil ibtidai iman. Wa dalilu hadza utai dalile iki yustahabu niku. Wa dalilu hadza utai dalile iki dawuh yustahabu iku al-qiyasu madhaaken hukum ngalal ikhrami ing atase takbiratul ihram wasujudilan sujud oleh madhaaken kue mau fis sholati ing dalem sholat. Wa dalilu hadza dalilnya disunahkan al-qiyasu ngalal ihram wasujudi fis sholat, menyamakan hukum takbiratul ihram dan sujud di dalam sholat. Takbiratul ihram dalam sholat ya seperti takbiratul ihramnya sholat biasa. Sujud memang di sini sujud yang dimaksudkan sujud tilawah. Juga sama dengan sujud ketika orang sholat biasa, bukan sujud tilawah. Maksudnya sujud tilawahnya itu disamakan dengan ketika orang sujud di dalam sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mimman nasso ala hadha wa jazzama ditasdid zaknya bihamdi wa tadnifi anti malazim wa harfi jarin insulasian musim wa jazzama bihi min a'immati ashabina wa mimman lan saking wong nasso kang mlanggeri sapa man ala hadha ing atase iki dawuh yustahabu wa mimman nasso ala hadha, dan sebagian orang yang ngenas memberi pedoman, memberi aturan, memberi pelanggaran, memberi definisi yang kuat, nas, dalil yang pasti. Wamiman itu dan sebagiannya orang yang memberi dalil pasti, berarti ulama juga. Ala hadza
ing atase iki dawu yustahabu. Ada yang memberi suatu dalil secara pasti sunnah. Wajaz zamalan netepaken bihi kelawan dza. Muk hadza ya sebetulnya kalau kita murodi, kalau kita bukakan lafaz hadza walha kan harfu tambihin, huruf tambih wadza lafdu isyarotin niku. Jadi bihi teng isyarah niku jane ya dzalah. Ya mandan keton kaya ngerti nahwu senajan ora te. Wajaz zamalan netepaken bi kelawan dza min a'immati ashabina. Min a'immati ashabina saking pira-pira imame pira-pira santri kita, saking pira-pira imame santri kita, sapa sing netepaken Asy-Syaikh Abu Muhammad Al-Juwaini, Syekh Abu Muhammad Al-Juwaini. Wa jazzama bihi min a'immati ashabina Asy-Syaikh Abu Muhammad Al-Juwaini. Dan ditetapkan kesunahannya oleh beberapa imam-imam santrinya Syekh Zakaria Al-Ansori, beliau Syekh Abu Muhammad Al-Juwaini. Syekh Abu Muhammad Al-Juwaini termasuk imam dari ashabina yang telah menetapkan hukum sunnah. Iku jenenge makna jenenge mafhum lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Qadhi Husainin lan Syekh Qadhi Husain wa sahibahu lan kanca lorone Syekh Abu Muhammad Al-Juwaini lan Qadhi Husain wa sahibahu lan kanca lorone Syekh Abu Muhammad Al-Juwaini lan Qadhi Husain. Sahibut Tatimati kang duweni kitab Tatimah. Sahibut Tatimati kang duweni kitab Tatimah wa Tahdzib lan kitab Tahdzib. Tahdzib nek bahasa lazim untuk dipakai dalam organisasi ya. Penataan organisasi. Kalau diucapkan dalam binaraga, olahraga, pencak umpamanya, ya tahdzib itu ya aturan baku dalam melaksanakan jurus-jurus. Bismillahirrahmanirrahim. Wal imamu al-muhaqqaqu Abul Qasimi Ar-Rafi'i lam imam al-muhaqqaq wal imamul muhaqqaq lan imam muhaqqaq Abul Qasimi Ar-Rafi'i yo Abu Qasim Ar-Rafi'i wa hakahu lan nyeritakaken ing dawuh jazama dawuh lho wahakahu lan nyeritakaken ing dawuh wajaz zamanika sapa Imamul Haramaini, Imam Haramain ya imam yang jadi masjid pengimamina masjid Mekah karo Madinah zaman dulu. Sapa Imamul Haramaini, Imam Haramain ngan walidihi ando saking wong tuane Imam Haramain. Wong tuane sinten?
As-Syekhi Abi Muhammadin rupane Syekh Abi Muhammad. Summa angkarohu mongko nuli ingkar sapa Imam Haromen ing walidihi, yang wahakahu Imamul Haromen, sebagaimana yang diceritakan oleh Imam Haromen dari orang tuanya, yakni Syekh Abi Muhammad. Kemudian beliau Imam Haromen ingkar kepada orang tuanya sendiri. Ya, hal yang wajar lah. Suma angkarohu maka nuli ingkar sapa Imamul Haromen ing walidihi, waqala lan ngendika sapa Abi Muhammad, Syekh Abi Muhammad gue, waqala lan ngendika sapa Syekh Abi Muhammad, lima aro lihada aslan, lima krana apa suwiji-wiji aro ningali sapa ingsun, lihada maring iki perkara aslan. Yes. Lam aro aja 5. Waqala lan ngendika sapa Syekh Abi Muhammad, dawe lam aro lihada aslan. Aja 5. Lam aro ora ningali sapa ingsun lihada maring iki perkara aslan babar pisan. Syekh Abi Muhammad berkata, lam aro lihada aslan, aku tidak melihat dalil yang otentik sama sekali. Wala dzikron lan ora ing nutur, disebutkan pun tidak. Wa hadzal ladzi utawi iki perkara, wa hadzal ladzi utawi iki perkara, sile ladzi qalahu kang ngendika ing aladzi, qalahu kang ngendika ing aladzi sapa Imamul Haromaini Imam Haromen iku zahirun pertelo. Wa hadzal ladzi qalahu Imamul Haromen, ini perkara atau perkara inilah, jangan dibalik-balik. Wa hadzal ladzi, ini perkara atau perkara ini. Kalau letter lek ya hadzal ladzi, ini perkara. Tapi yang tepat wa hadzal ladzi, perkara ini qalahu Imamul Haromen, yang telah dikatakan oleh Imam Haromen. Iki perkara sing didhawuhaken dening Imam Haromen. Iku zahirun pertelo. Jelas. Perkara ini yang dikatakan oleh Imam Haromen dengan jelas. Falam yasbut mongkora tetep. Falam yasbut mongko ora tetep, yang kitab yang enak. Falam yasbut mongko ora tetep. Memang karangannya Imam Zakaria Al-Ansori di mana-mana itu kitabnya Mandar. Ya karena bukan suku Arab, tapi di kalangan bukan orang Arab, tapi termasuk orang yang hebat, Zakaria Al-Ansori. Termasuk orang cerdas. Mulu karangannya mandan lumayan kayak dibaca ya bulat-bulat deh. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan kalau di pesantren, kalau nadhoman itu tidak diawali dengan memuji kepada Allah, ngono diapalaken duwange. Kaya kitab Alfiyah ya Qala Muhammadin wa ibnu Maliki. Beda karo alhamdulillahilladzi qad wafaqa. Beda. Boleh ngapalaken kepenak sing ada muji dulu kepada Allah. Alhamdulillahilladzi qad akhrajana tajal fikri li arbabil hijah. Ya mandan kepenak walaupun itu ilmu logika, ilmu matek. Tapi ya lagi-lagi belajar ilmu kapan mboten seneng. Tidak tertarik
niku ya angel. Lah caranya seneng ora seneng, kalau itu memang ilmu yang penting ditekuni bisa, insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Falam yasbut mongko ora tetep. Falam yasbut mongko ora tetep fihi ing dalem za. Za ni kok wahada fihi ing dalem za apa syai'un siwiji-wiji. Falam yasbut fihi syai'un. Nganin Nabi ando saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini perkara yang telah dikatakan oleh Imam Haramain jelas. Falam yasbut fihi syai'un ani Nabi. Walaupun sesuatu perkara tadi bukan dari Nabi, falam yasbut fihi syai'un ani Nabi. Wala aman lan ora ando saking wong yuk tada kang den nut sapa bihiman. Wala ngaman lan ora ando saking wong yuk tada kang den nut sapa bihiman minas salafi saking ulama kuno. Sesuatu perkara ini yang dikatakan oleh Imam Haramain jelas walaupun tidak ada ketetapan dari Nabi. Falam yasbut fi syai'un an Nabi lah. Tidak ada ketetapan dari Nabi. Apa itu salah? Nabi saja tidak melarang. Wala amman yuktada bihi. Dan tidak dari orang yang diikuti dari ulama salaf. Wala tu'robu lan ora den pentokaken. Wala tu'robu lan ora den pentokaken. Dipentokaken kuwi diaturaken niki lho. Umpamanya pegawai yang melaporkan ke atasannya. Wala tu'robu lan ora den pentokaken lahu kadue man opo al sopo al jumhuru agung-agunging ulama min ashabina saking pira-pira santri ingsun. Wala tu'radu lahu al jumhuru min ashabina. Dan tidak diaturkan oleh jumhurul ulama. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Summa idza sajada. Summa idza sajada mongko nuli ari kalane sujud sapa wong. Fayambahi mongko prayoga apa ayuronia arep yen to ngreksa sapa wong. Ngreksa ada basujudi ing tata kramane sujud. Ada basujudi ing tata kramane sujud. Fil hayati ing dalam tingkah. Wa tasbihi lan tasbih. Summa idza sajada. Kemudian ketika orang itu sujud. Fayambahi ayurongia adaba sujudi. Maka baiklah menjaga tata keramanya sujud. Fil hayati wa tasbihi. Dalam keadaan dan tasbih. Caranya itu pakai cara yang sudah dicontohkan oleh Nabi. Dilanjutkan oleh para sahabat. Dilanjutkan oleh para tabi'in, dilanjutkan oleh para tabi'in, dilanjutkan oleh ulama salaf, dilanjutkan oleh ulama mutaakhirin. Berarti bersanad langsung. Amal hayatu anapun utawi tingkah. Amal hayatu anapun utawi tingkah iku fa'ayyabo'ah. Iku fa'ayyabo'a mongko yen to nyelehaken sapa wong yadahi ing tangan lorone wong. Tata cara ketika sujud yadahi ing tangan lorone wong diselehaken khadwa mangkibahi ing beneri pundak lorone wong ngalal ardi ing atase bumi. Kedua tangannya
letakkan lurus dengan pundak ini. Kedua pundak ngalal arti di atas bumi. Jadi kita meletakkan kedua tangannya lurus dengan pundak. Bismillahirrahmanirrahim. Wayudhoma ayadoa wayaduma lan ngumpulaken sapa wong asobi ngahu ing pira-pira drijine wong. Drijine jangan megar sini, dikumpulkan. Asobi ngahu ing pira-pira drijine wong. Wayan suroha lan gelar sapa wong ing asobe ila jihatil kiblati maring arah kiblat. Jangan digogom seperti ini ketika sekejap ini. Ujungnya driji ini ke arah kiblat. Wayuh rijuhuma wayuh rijahuma atau payung siroha. Wayuh rijahuma lan ngetokaken sapa wong ing yadaihi mingkumihi saking lengene wong. Wayuh rijahuma mingkumihi. Kedua tangannya itu dikeluarkan dari lengannya. Wayubashiro wayubashiro lan yentoh nemokaken bihima kelawan yadaihi sapa al musolli wong kang salat. Wayujafi lan benggang sapa wong mirfaqaihi ing sikut lorone wong. Seperti sujud sih. Gedengkreng gitu loh kalau laki-laki malang kering. Ngancambehi ando saking lambung lorone wong. Wa ayyadonga wa yudhamma wa yansuroha nasab. Wayar fangalan junjung sapa wong babok nahu ing wetenge wong. Perutnya jangan sampai dilemberaken walaupun kelihatannya lembere siapa. Walaupun perutnya karena gemuk, wayar fangalan junjung atau ngangkat sapa wong babanahu ing wetenge wong. Ngan fakhidaihi ando saking pupu lorone wong. Jangan digedeprekaken, jadi diangkat. Ing kana lamun ana sapa wong ana iku rajulan wong lanang. Bila yang sujud laki-laki. Kalau perempuan beda lagi, tidak boleh malang kering ini. Diingkupaken seperti ini. Fa ing kanat mongko lamun on tinemu. Fa ing kanat mongko lamun tinemu sapa imro'atun wong wadon au khunsan atawa wong bogo purus. Bogo ya bogo, purus agi murusi. Kalau tukang kampungan purus, bikin purus itu bikin lobang.
au khunsan atau wong bogo purus, orang yang punya alat dua, lam yujafi mongko ora benggang, lam yujafi mongko ora benggang sapa wong. Lah fa in kanat imro'atun au khunsan lam yujafi, bila yang sujud perempuan atau wandu, wandu sih banci atau banci, lam yujafi tidak usah benggang, berarti harus mingkup ya susunya supaya nek sing gede menora apa jenis menora keton kobor-kobor. Lam yujafi mongko ora kena benggang sapa wong. Wayar fanga lan yen to ngangkat sapa asajidu wong kang sujud, ngangkat asafilahu ing bokonge sajid, ngalarok sihi ngungkuli ing atase sirahe sajid, ngalarok sihi ngungkuli ing atase sirahe sajid. Sujud yang jengking itu loh, bokongnya pantatnya itu lebih tinggi daripada kepalanya. Wayu makina lan ngongangaken sapa sajid jabhatahu, ya netepaken lah. Wayu makina lan netepaken sapa sajid jabhatahu ing batuke sajid. Batuknya itu ditempelkan ketika sujud. Oh, sekarang kan pakai masker gimana sih? Masker kan nutupi di sini. Si namanya batuk kan ini. Jadi hidung itu ya sunnah. Si sujud ya batuk. Wa amfahu lan ing irunge sajid ditetepaken wayu makina netepaken ditetepaken minal musalla saking nggon salat, bukan musoli. Musoli wong kang salat. Minal musalla saking nggon salat. Wayat ma'inna lan tumak ninah sapa sajid fi sujudihi ing dalem sujude sajid. Wayat ma'inna fi sujudihi, ketika melaksanakan sujud ya tumak ninah. Tumak ninah itu biqadri subhanallah, dengan sekadar mengucap lafaz subhanallah wis tumak ninah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammat tasbihu fi sujudi, wa ammat tasbihu anapun utawi maca tasbih fi sujudi ing dalam sujud, subhanallah ya tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ya tasbih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ya tasbih. Fi sujudi ing dalam sujud. Iku fakola mongko ngendika sapa ashabuna pira-pira santri ingsun dawe ngeten, yusabbihu maca tasbih sapa wong bima kelawan barang yusabbihu kang maca tasbih sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan ma fi sujudi sholati ing dalem sujud salat. Wa ammat tasbihu fi sujudi, adapun membaca tasbih di waktu sujud, faqala ashabuna yusabbihu bima yusabbihu bihi fi sujudi sholati. Santrinya Syekh Zakaria Al-Ansori berkata, yusabbihu bima yusabbihu bihi fi sujudi sholati. Baca tasbihnya sama dengan beliau Nabi ketika baca tasbih di saat sujudnya sholat. Apa ingat orang paham? Sepoke
Uli maca tasbih padha karo tasbih Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi sujud wektune salat. Bismillahirrahmanirrahim. Fayaqulu mongko ngucap sapa wong salasa marrotin kelawan telu pira-pira ambalan ngucap subhana rabbiyal a'la. Kalau kita biasa ya wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la ing lafadz subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbi mohon nyucakaken ingsun kelan maha sucine pangeran ingsun al a'la kang maha luhur. Sumaya kulu mongko nuli ngucap sapa wong ngucap Allahumma laka sajadtu. Sujud tilawah. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu walaka aslamtu sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi qawlihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahumma dugusi Allah ya Allahu. Allahumma dugusi Allah laka kadue tuan sajatu sujud sapa kula. Ya Allah, aku kepadamu sujud. Atau ya Allah, aku sujud kepadamu. Apa yang ada orang paham? Wabikalan kelawan tuan amantu ngimanaken kula. Dan kepadamu aku iman. Atau dibalik, aku iman kepadamu. Walakalan kadue tuan aslam tu pasrah sapa kula. Dan kepadamu aku menyerahkan diri. Sajada sujud apa wajhi prawupan kula. Sajada sujud apa wajhi prawupan kula liladzi maring zat sileladzi khalaqahu kang usnitaken sapa alladzi ing wajhi. Sajada wajhi wajahku sujud liladzi khalaqahu kepada zat yang telah menciptakannya. Khalaqahu kang nitakan musnitaken sapa alladzi ing wajhi. Wa sawwarahu lan ngerupakaken sapa alladzi ing wajhi. Wa syaqqa lan nyigar sapa alladzi sam'ahu ing pangrungune wajhi. Wa basarahu lan peningale wajhi. Mesti kula sujud wajah kula sujud dateng zat ingkang nitahaken lan ingkang ngrupakaken bihaulihi kelawan dayane alladzi bihaulihi kelawan dayane alladzi wa quwwati lan kekuatane alladzi. Tabaraka tambah-tambah kebagusane. Tabaraka tambah-tambah kebagusane sapa Allah Gusti Allah. Ahsanul khaliqina. Ya Allah, luwih bagus-baguse zat kang nitahaken kabeh. Ai huwa ahsanul khaliqin. Ahsanul khaliqina ya zat luwih bagus-baguse zat kang nitahaken kabeh. Wa yaqulu lan ngucap sapa wong subuhun qudusun Rabbil malaikati warruh. Niku diwaca. Fahadha mongko utawi iki tasbih. Fahadha mongko utawi iki tasbih kuluhu ya sekabehane dza ngarepe. Kuluhu ya sekabehane dza iku mimma saking barang yakuluhu kang ngucap ingma sapa al musolli wong kang salat
oleh ngucap kue mau fi sujudihi ing dalam sujude musolli fi sholati ing dalam sholat fahadza kulluhu mimma yaquluhu al musolli fi sujudihi fi sholati. Tasbih ini secara keseluruhan atau keseluruhannya tasbih ini, paham Mbak? Tasbih ini secara keseluruhan atau keseluruhannya tasbih ini mimma yaquluhul musolli, dari sesuatu yang diucapkan oleh orang yang sholat. Kapan? Fi sujudihi, di saat sujudnya. Sujud kapan? Di mana? Fi sholat. Talik ulur keseluruhannya tasbih ini sebagaimana yang diucapkan oleh orang yang sholat di saat sujudnya. Paham ya Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ngendika sapa ulama wa yustahabbu ayyaqula Allahu maktub li biha ngindaka ajron wajngal hali ngindaka dzukron wadok ngani biha wizron waqbalha minni kama qobal taha min ngabdika Dawuda. Wa yustahabu lan den sunataken. Para ulama mengatakan sunah. Wa yustahabu lan den sunataken apa ayakul arep yen to ngucap sapa musolli. Para ulama mensunahkan musolli mengucap Allahumma dukusya Allah uktub nulis satuan li dumateng kula. Ya Allah, catatlah aku. Uktub nulis satuan li dumateng kula biha kelawan salat ngindaka ing dalem sanding tuan nulis ajron ing ganjaran. Ya Allah, Allah maktub li biha ngindaka ajron. Ya Allah, catatlah aku catatlah sholatku di hadapanmu pahala. Atau, ya Allah, catatlah pahala sholatku di hadapanmu. Wajar ketone, kayak keren banget. Pokoknya, si penting ibadah, netepi dawe, perintah Gusti Allah, berdoa. Ajron ing ganjaran. Ya baca ini sih ya. Donga. Sebetulnya pada hakikatnya kita ibadah ya. Karena perintahnya Allah, kita melaksanakan perintah. Mau dikasih pahala, ya haknya Allah lah, monggo. Wajengal halan mugo ndadekno sapa tuan ing salat. Wajengal halan muga ndadekaken sapa tuan ing salat li kaduwe kula ngindaka ing dalem sanding tuan, ing dalem ngersa tuan, ngindaka ing dalem ngersa tuan didadekaken luhron ing simpenan. Ya Allah, jadikanlah salat di hadapanmu sebagai simpanan. Kok kira-kira nih ngaku duwe simpenan kaya dhewek. Luhron ing simpenan. Wadok lan ngelung suratuan. Wadok lan ngelung suratuan. Ngani ando saking kula biha kelawan salat. Ngelungsur wizron ing dosa. Ya Allah, lepaskanlah dariku dengan mengerjakan salat
dosanya lepas. Ya Allah, lepaskanlah dosaku dengan sebab mengerjakan sholat. Arti mafhumah. Waqbalha lan mugi nerima Tuhan ing sholat minni saking kulo. Ya Allah, semoga engkau terima sholatku. Dosa. Medeni temen kayaknya perintah teman bisa. Sholatnya cak kaya apa. Waqbal halan mugi nrimo Tuhan ha ing sholat mini saking kulo. Kama qobal taha min ngabdika Dawuda. Kama kaya dene barang qobal taha kang nrimo sapa Tuhan ing sholat. Qobal taha kang nrimo sapa Tuhan ing sholat min ngabdika saking kawula Tuhan Dawuda rupane Nabi Dawud. Waqbal ha minni kama qobal taha min abdika Dawud. Ya Allah, terimalah sholatku sebagaimana engkau menerima sholatnya dari hambamu Nabi Dawud. Bismillahirrahmanirrahim. Alisalam. Wa hadza dunga'u utawi iki donga iku khosisun tertentu. Iku khosisun tertentu bihadza sujudi. Bihadza sujudi kelawan iki sujud donga. Wa hadza du'au khosisun bihadza sujud. Doa ini adalah khusus di saat sujud. Fayambahi mongko prayoga apa ayu hafidho. Arep yen to ngreksa sapa musolli. Apa ayu hafidho arep yen to ngreksa sapa musolli. Di samping hafal ya dijaga. Alaihi ing atase sujud. Wa dzakarolan wis nutur sapa al ustadzu guru Ismailu Ad-Dharir. Rupane Ismail Ad-Dharir oleh nuturaken fi kitabi dalam kitab Ismail Ad-Dharir. Wa dzakara al ustadzu Ismail Ad-Dharir fi kitabihi. Ustadz Ismail Ad-Dharir telah menyebutkan dalam kitabnya tafsir. Fi kitabi dalam kitab Ismail Ad-Dharir at-tafsiri rupane kitab tafsir. Anna ikhtiyaro Syafi'i. Anna ikhtiyaro Syafi'i temen setuhne milih Imam Syafi'i. Radhiyallahu anhu fi dunga sujudi tilawati ing dalam dunga sujud tilawah. Iku ayakula arep yen to ngucap sapa wong. Ustadz Ismail Ad-Dharir telah menyebutkan dalam kitabnya tafsir bahwa sesungguhnya Imam Syafi'i memilih doa dalam sujud tilawah. Ini dongane. Subhana rabbina maha nyucikaken ingsun kelan maha sucine pangeran ingsun. Ing kana lamun ana apa wa'du rabbina janjine pangeran ingsun. Ana iku lamafmulan yakti den gawe atau lamafmulan yakti akeh gawene iku lamafmulan yakti den gawe. Maha suci zat yang menjadi Tuhanku jika janji Tuhanku lamafmulan pasti diberikan. Bismillahirrahmanirrahim. Isra 108. Wahadzan naqlu utawi iki ngelih. Wahadzan naqlu utawi iki ngelih. Ngelih niki artinya memindah, bukan kencol. Lapar, bukan. Wahadzan naqlu utawi iki ngelih. Nganis Syafi'i ando saking Imam Syafi'i iku horibun kawi jidan kelawan temen. Wahadzan naqlu nganis Syafi'i. Nukilan ini dari Imam Syafi'i termasuk horibun jidan. Termasuk horib. Horib niku kawi. Kawi itu sulit lah. Yang bahasanya sulit dipahami. Bahwa utawi hadan naklu iku hasanun bagus.
Fa inna dhahiral Qur'ani. Fa inna dhahiral Qur'ani mongko temen setuhune pertelane Qur'an iku yaqtadi. Nekani apa dhahiral Qur'an? Nekani madhaqa ilihi ing ngelem wong kang ngucap donga. Fis sujudi ing dalam sujud. Fa inna dhahiral Qur'ani maka sesungguhnya jelasnya Al-Qur'an yaqtadi madhaqa ilihi. Memberi suatu hukum memuji orang yang mengucapkan doa di saat sujud. Fayustahabu mongko den sunataken apa ayat jemanga yen to ngumpulaken sapa wong baina hadil azkari ing dalam antarane iki pira-pira zikir kuliah ya sekabehane azkar. Fayustahabu ayat jemanga baina hadil azkar kuliah, maka disunahkan bagi seseorang mengumpulkan zikir secara keseluruhan. Wayat ngulan donga sapa wong mangaha bareng sartane azkar dan berdoa apa yang dikehendaki dari kebaikannya akhirat dan dunia. Bima kelan barang yuri tukang ngarepaken sapa wong min umuril akhirati saking pira-pira perkara akhirat wa dunya lan perkara dunya. Dibalik. Satu Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inik tasoro ala badiha. Wa inik tasoro lan lamun ngringkes sapa wong dan bila menyingkat. Wa inik tasoro lan lamun ngringkes sapa wong ala badiha ing atase setengah azkar. Wa inik tasoro ala badiha jika seseorang meringkas sebagiannya azkar, zikir yang di dalamnya merupakan doa, hasola moko hasil opo aslut tasbihi asale tasbih. Hasola aslut tasbih, maka asalnya tasbih berhasil. Walau lam yusabbih lan lamun ora maca tasbih sapa wong bisain kelawan suci-wici aslan babar pisan. Walau lam yusabbih bisain aslan, dan bila seseorang tidak membaca tasbih sama sekali, hasola mongko hasil apa sujud, maka sujudnya tetap berhasil. Kasujudi sholati kaya sujude sholat. Redaksi hadis lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Summa idza faroho mongko nuli ari kalane rampung sapa wong minat tasbihi saking maca tasbih wa donga ilan donga. Summa idza faroho minat tasbih wa dongai, kemudian ketika orang selesai membaca tasbih dan selesai membaca doa, rofanga mongko ngangkat sapa wong roksahu ing sirahe wong, oleh ngangkat sirah kuwe mau mukabiron hale wong kang maca takbir. Kepalanya diangkat ke atas dengan takbir Allahu Akbar. Wahal yaftakiru lan ana ta butuh sapa wong ila salami maring salam. Apakah dibutuhkan salam? Fihi iku tetep ing dalam jawabe hal. Fihi iku tetep ing dalam jawabe hal kaulani utawi ana kaul loro. Apakah dibutuhkan salam? Pertanyaan ini ada kaul dua yang dinas dari Imam Syafi'i dan masyhur kedua-duanya. Fihi iku tetep ing dalam jawabe hal kaulani utawi kaul loro mansusoni kang den nas karone li Syafi'i kadue Imam Syafi'i
masyhurani tur masyhur karone. Asakhuhuma utawi luwih sokeh-sokeh kaulani nginda jamahiril ulama'i ing dalam mungguhe agung-agunging ulama iku ashabuhu pira-pira santrine Imam Syafi'i. Asakhuhuma nginda jamahiril ulama'i ashabuhu, lebih sokeh-sokehnya kaul dua menurut pandangannya ulama-ulama yang agung. Ashabuhu itu santrinya Imam Syafi'i. Annahu temen setuhne wong iku yaftakiru butuh sapa wong liftiqarihi krana butuhe wong ilal ikhrami maring takbiratul ihram. Annahu yaftakiru liftiqarihi ilal ihram. Seseorang itu butuh melaksanakan takbiratul ihram, bertakbir. Wayasirulan dadi sapa wong dadi iku kasolatil janazati kaya nyolati mayit, sehingga orang tersebut jadi seperti orang sedang menyolati jenazah. Wayu ayyadulan den kukuaken apa hadza iki perkara. Wayu ayyadulan den kukuaken apa hadza iki perkara marupane barang. Marupane hadis rawahu kang nyeritaken Imam sapa Ibnu Abi Dawud. Imam Ibnu Abi Dawud bi isnadi kelawan isnade Ibnu Abi Dawud sifate isnad as-sahih kang sahih. Wa yu'ayyadu hadza ma rawahu Ibnu Abi Dawud bi isnadi as-sahih. Keterangan ini dikokohkan oleh hadis yang telah diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Dawud dengan sanad yang sahih. Dari mana? Ngan Abdillah bin Mas'udin. Cinarito saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Anahu teman setengah Abdullah bin Mas'ud iku kana ana sapa Ibnu Mas'ud. Sapa Abdullah bin Mas'ud ana iku idza qara'a rikalane maca sapa Abdullah bin Mas'ud maca as-sajdata ing surat as-sajdah. Sajadah mongko sujud sapa Abdullah bin Mas'ud. Sumasallama mongko nuli uluk salam sapa Abdullah bin Mas'ud. Ini jawabannya. Hadis diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud bahwa beliau ketika membaca surat sajdah melaksanakan sujud kemudian salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasani utawi kaul kang kaping pindho iku layaf takiru ora butuh sapa wong kasujudi tilawati kaya sujud tilawah fi sholati ing dalam salat. Pesani layaf takiru kasujudi tilawati fi sholati. Kaul yang kedua, tidak dibutuhkan. Seseorang tidak butuh seperti sujud tilawah di dalam salat. Bi annahu krana temen sedune sujud tilawah iku lam yungkol ora denukil. Apa sujud tilawah nganinna iku lam yungkol ora denukil. Iku lam yungkol ora denukil. Nah ibu panggil budi. Ani Nabi ando saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dalika mengkono-ngono sujud. Wasani layaf takiru kasujudi tilawati fi sholati. Kaul yang kedua tidak dibutuhkan. Atau seseorang tidak butuh seperti sujud tilawah di dalam sholat. Alasannya bi annahu lam yungkol ngani Nabi dalik, karena yang demikian itu tidak dinukil dari Nabi. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan tambah berkah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.